wah Pak Sigit luar biasa saestu. Nggih. Jenengane Pak Jamal Mirdad itu seorang wakil rakyat yang merakyat. Nggih. Artinya dekat dengan rakyat, bisa bergaul dengan warga masyarakat untuk menyerap aspirasinya, untuk memberikan kebijakan yang lebih baik supaya Kendal dan kabupaten sekitarnya bisa maju ke depan lebih hebat dan bermartabat. Wah. Mbok menawa Mas Mondel diusul kanggo Kabupaten Kendal, piye carane supaya Kendal ben iso maju? Disurung. Ya Allah, ya Allah. Ben maju kok disuruh. Yang disurung ya ben maju. Enggak sing dikarepno Pak Sigit kae Kabupaten Kendal ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Maksudnya Kabupaten Kendal kuwi ben ora ketinggalan. Artinya kan Kabupaten Kendal iso maju. Lah kuwi dikapakne Disurung. ora tukang soni mbok enek kabel lecet ngono ya. Arep nggo apa to? Gue nyetrum cangkemmu lho. Ojak omong-omongan kok iso Sembah Nun luar biasa lagune yang lama yang penting happy suwe ra tau krungu. Iki nek panjenengan kula era-eranipun Pak Jamal Mirdad tesih paham. Paham. Tapi nek adik-adik ngeten iki wah ora paham. Tujune kok ki mau begitu cul ngono ya kok iso spontanitas. Lah pripun to Pak, memang ya Cakraning Ratu adalah tolok ukur. Jenengan napa mboten pirsa nek para kanca niaga menika jebolan isi Surakarta minimal niku lho S2. Minimal S2. Niki S1 mboten enten S2 kabeh niki. Pripun sampean niku nggih mboten umuk, mboten sombong, mboten pamer Bapak Ibu, para kanca-kanca Cakraning Rat sedaya niaganipun adalah sarjana seni, bahkan sudah S2, MSN semuanya. Tepuk tangan kan. Dan ini adalah para dalang-dalang semua. Para dalang-dalang semua, malah kok mboten sombong, mboten pamer, mboten umuk, ingkang ngasta gendar punika dosen karawitan. Ya. Ngasta gendar. Nggih to Pak nggih. Menika. Oh, ya dalang. Lah nggih tegesipun ngasta wonten dosen karawitan isi Surakarta. Sebabnya apa dalang-dalang iso tak kelumpuke dadi siji nabuyaku. Lah sebabnya nggih kersane guyub rukun, kersane panjenengan mendukung keluarga. Kersane kompak pendukung nggih. Ya kanca-kanca dalang. Lah kok kanca-kanca dalang saged kumpul dados setunggal jenengan kelempakaken sebabnya napa Pak Sigit? Bendora payu sing payu. Marketing ternyata. Wah, Ya ora. Apa ndal? marketing. Kaya roh Ada Mbak Eka Mbak Eka uget-uget. uget-uget diaturi jumeneng. Wah. Pancen mriku nggih Slendro permintaan sama enggak? panitia kedah wonten Mbak Eka getu-getu. Uget-uget. Orang gutu. Kira-kira Mbak Eka. Panas-panas mlaku, orang gawa payung sandale diseret lamaane blentung Surabaya geger ngungsine Madiun Jakarta. Hebat. Monggo Mbak Eka ngaturaken menapa dumateng sagung para tamu ingkang pareng rawuh. Inje, wilujeng dalu biung Mbak Yulimbo Pak Igit. dalu Mbak Eka. Wilujeng dalu Cak Yudo. Wilujeng dalu Mbak Eka. Inggih, wilujeng dalu Mas Jamal Samurat. Kok Jamal Samurat. Nek mau lak ganteng gede dhuwur Pak Jamal Mirdad lagi. Lah mu ya padha gantenge wong jejer ya padha gantenge lho. Iya ganteng. Ning kaceke kae duwe jenggot, duwe brengos. Lah iki nuwun sewu iki gak duwe apa-apa niki lho. Loh, Ora duwe, astagfirullahaladzim. nggih. Aku nek ngene kaya kelingan mikrofon masjid, Mas. Nggih. Iya. Kok iso mikrofon masjid? Kok apik ya sirahe? Apik. Iso muni ta? Kok isa muni? Masa ta? Isa. Lho. Ya ki. Kok isa, Mas? Gedhok asale saka telo endasku remuk kenggo bayaran pira. Bayar lho sapa kok iso. Bayarane rong mesti ndase remuk. Ngalah berkah awake ning kene iki ya to Mbak Eka. Wes derek bingah
alhamdulillah Mas Yuda kula saged derek sowan wontenipun Pes Almakwa mriki. Nggih. Alhamdulillah sampun sowan kaping kalih Ndek semanten ndereke Ki Bayu Haji. Sak menika ndereke Ki Sigit Ariyanto. Wah, alhamdulillah ngalap berkahipun Kyai Haji Ahmad Munawar. Inggih lan sedaya jajaranipun wilujeng dalu kula kaget-uget nderek sowan Pak Bu. Mas ya dikaya ngapa nuwun sewu lho Pak Sigit lho Mbak Eka menika kan termasuk teng desane kan nggih termasuk anggota Fatayat. Ngoten nggih. Ibu-ibun anggota musliman, masipun anggota Ansor. Lho bapakipun Banser. Nggih niki bapake Banser. Lah kula yo niru karo iki to Mas. Paling iki lek yo ning masjid lek wis dipercaya to karo masyarakat. Percaya wong dhek iki dadi tambir kok. Kok tabir Sing anu kan lho ngupeni takmir. kok ya roh. Kok tabir. Wah hebat tenan Aisyah. Mulane Mbak Eka uget iku kan hanya nama panggung. Aslinya kan sinten Mbak Eka sinten? Kula menika aslinipun Eka Prihatiningsih Cak Yuda. Eka Prihatiningsih. Uripe kebak prihatin kebak topo broto. Eka kuwi siji, prihatin kuwi tapa brata, ningsih kuwi sing pangeran kang tumurun ana ing Mbak Eka. Karepe ngono prihatin. Nggih. Dadi nganggo welas kaya top para santriwan santriwati ana kene kan Nggih. nggon tembang pocong kae ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lah lakune kudu prihatin Wah, ben wah, iso wah. lakune ilmune ketemu. Amin, amin, Karepe ngono Mas Yuda. Hebat ternyata Mbak Eka menika. Iya, ala timbang jagongan karo mondol kuwi alung jagongan karo Eka. Lah mondol napa enten artine? Lah nek kula kan Yuda, yu menika rahayuda, menika widada, oleh karahayan lan oleh widada saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Luar biasa. Jeneng asma Kinarya kinarya Japa. japa. Lah nek kowe mondol ki lho apa? Kowe iki paling Mondol ki lho ora. apa? Jenengmu lho, apa dobol iki artine apa? Kok dobel. Piye to? Mondol. Mondol. Oh, mondol. Mondol iya nek artine. Artine mondol. Mo ki 5, ndol ki 1. Wih. Mo Apa ki kuwi? 5 Mo ki 5, ndol ki 1. artine. Artine 5 ki wong urip kuwi aja nganti lali 5 wektu. Weh. Lah siji. Siji sing disembah ki mung siji Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wedan tenan edan. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Lah nyapa ora oleh. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Wong edan, wong edan. Ternyata Mas Mondol menika batok bolu isi ndut ya Mas. Nggih. Batok bolu. Isi madu. Lah ya madune ciblok ning ndut ngono lho. Tembersih. Ya Oh, padha kerene. man-man. Menghibur bapak ibu sing kepareng rawuh Karena mumpung sing ketemu kang karo sami Mbak Eka enggak. uget-uget paling ora kowe wong loro harus duet tetembangan wong loro sing kira-kira suasanane romantis. Wah. Iso to gawe suasana sing romantis? Lho, ya iso. Aku Nuansa. kan Heeh. karo Aku iki. kon gandring iki. Gandrung. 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 Sing nuansane percintaan. Percintaan. Paling ora ngono lho Mas. Apa Mbak? Aku lak yo uget-uget lak yo diteku sakmene. Heeh. Ben iso memperbaiki keturunan ki mbok yo dipasangke karo sing bagus, sing gede dhuwur. Paling ora kaya jenengan ngono kok malah karo bekok moncrot ngene iki. Iki asline bagus Mbak, mung wae topenge gung dicopot. Topeng- Nek topenge wis dicopot, baguse ketok. Kletek sik to, Nduk, kletek. Kletek sik to, Rai. Kletek piye wong iki yo citakan topeng kok. Iki le baby octopus. Ayo coba piye? Edan. Aku karo iki tenan. Ya no. Iki yo iso nembang. Lho, piye ta kowe iki? Lho, slendro Mas. Wedan tenan. Coba kaya ngopo to? Larase iki yo ro. Nuansane percintaan, nuansane romantis. Rukun Islam. Alah. Romantis yo. Wong percintaan romantis sak rukun Islam ki lho. Engko kowe beda gone. Beda, iki religi percintaan. Lah iya Mas yo bercinta yo tetep kudu eling ning rukun Islam. Weh, alah. Ini nang. Ning nung. Jadi tetep nganggo rukun Islam. Nuansa. Ya sing liyane percintaan. Cintaan. Nanonane. Nanonan. Alah. Kowe iki nyontoni ngono lho. Nadyan wujud temo peksi asmarandana mlebune engko Sampeyan arep marahi ya. ora mare aku mung ngancer-nganceri. Pek dalang arep marahi. Keminter.
Aku wis apal nyapa mbok warai. Nggih, Mbah. Paling ora Pak Dalang ki sing dadi sopir ning kene pemimpine ana rombongan lho. Aku ki sopir kudu ning ngarep, kudu ngandani sing ning nguri. Apa nek sopir mesti ning ngarep? Mesti mergo kuwi sing nonton dalan sing mengendalikan sopir. Sopir mula sopir ning ngarep. Wis mesti. Mesti. Enek sopir sing nang mburi. Apa? Sopir becak. Iya. Nek sopir nang mburi penumpangnya ning ngarep. Paling yo nek ra ning ngarep yo ning mburi tok. Heeh. Sopir enek sing ning tengah. Ora enek sopir kok ning tengah. Enek. Sopir apa? Sopir dokar. Lah kok iso? Loh, ngarep dhewe jaran. Terus usir terus penumpang. Berarti sopire Sopir nang tengah. ngarep dhewe, Jaran. jaran ning gawe apa? Gawe kacamata. Lah sebabnya kok gawe kacamata? Kaisin. Kok isin? Kok jaran isin? Loh, gawe kacamata kok gak gawe celana? Ora ketok glantong. Hebat. Wong kok iso Kok yo enek masa kok sing tak iso. karepne Pak Sigit ki ora kok sopir ngono, ora tegese Pak Sigit ki cara wong salat to dadi imam. Imam Lane imam ki pemimpin. manggone mesti ning ngarep. Pimpinan iki ning ngarep, imam ning ngarep. Imam. Nek salat kan ning ngarep dhewe imam. Imam mesti teng ngarep. Heeh. Oh, ketara sampeane ora tau takziah. Duh, Kok iso lho? Lah kok mesti nek imam mesti ning ngarep. Ning Bener nek imam manggone ning ngarep wis bener. Kowe tau takziah ora? Tau. Lah, nek tau takziah tau salat jenazah ora? Tahu. Salat jenazah tau? Tahu. Ngarep dhewe apa? Mayit tuh iya ya. Terus imam lagek makmum. Makmum. Apa enek mayite ning kene imame ning kono? Oh iya. Kemarin kok cerdas. Cerdas. Manut to Mas pancen Manut becak. Wondorai Becak. kijing. Wondorai kijing. Ora, paling bagus dhewe. Gandrung dal. Ya. Kowe gandrung aku. Iki rada cedak. Sinebut pahlawan putri. Dikeploki hebat tenan wis kaya Doro kowe. Dorong tung pecah. Dikeploki mabur kowe. Lah kaya apa nek ora kaya Doro? Apa? Kaya wong. Oh iya. Hei, nek kaya wong Berarti dudu wong. Kok Nek kaya wong berarti kowe iki dudu wong. Pertamane kethek terus malah dadi wong. Oh iya wis. Kethek iki nek buntute ning mburi. Buntutmu nanti. Sarehne buntutku ning ngarep. Mengarep. Serius neng. Arep marai. Aku kuwatir nek kowe lali. Ngelekne ngene lho ndal ngelekne. Bolak-balik marai aku wis hafal. Lagi terus sing ninteng barang iki piye kok iso? Sri Uning Mustika Tuban Alah. Kok malah tekan loja-loji iki lho. Joli. Sri Uning Mustika Tuban. Melok marai, kancane dalang kowe. Ora. Melok marai. Kaya pinter-pinter dhewe. Ora. Tenang yo. Diagem iki pelang. Sri Uning Mustika Tuhan. Toban. Tuban. Ngono diajari ra gelem Tuhan kleru. Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban ki ya seneng nyembah Tuhan. Oh iya. Malah kok wajahmu ngene ngene kok iso. Wah. Ngene. Fleksibel kok ya dadi sirah iki fleksibel. Kok ngene gak patut to Mas. Ngono lho kena sing di kabotan Mas, kabotan. Alah. Malah arep. Nggih, sing apik di kanca-kanca Cakran Ningrat Fans Club Semarang, Kendal padha rawuh kabeh. Menika. CFC Semarang, Bojo, Kendal padha rawuh. Putra Kanjeng. Marai kowe ya. Lah ngapa? Ra wani karo aku. Wani. Ora. Ora wani kok iso. Lah kono mlili kok. Ya culek kok. Pancen mripatku ngene kok iso. Ayo. Putra Kanjeng sira lawe. Saiki Pripun Mbak Eka? Nggih. Panjenengan aja banget karo Mas Mondol. Heeh. Piyayi kaya ngene bagus kok iso panjenengan ki lho. Kok iso sia-sia. Ket mawahku nek panjenengan Ora nyiyap, aku ora trimo ngono lho kok. Sing tak tresnani tenan suarane ya besos apik ya ta. Kok sarwa patut iki lho. Patut suarane ya apik, piyayine ya ganteng kaya ngene. Sop. Ora enak lho, ora enak sing Ini enak apa? Ora mbok ngene to? Ora. Ngenekno to kowe. Model Piyai nembang
nembang kaya ngurung. Ayo. Ngurung aku. Dukung prang. Duk pranggung kok duk gomprang. Duk pranggung. Duk pranggung ngono lho. Tak pelinteng lambemu. Tak balik ben lucu. Oh, iya. Golek ngono iki golek. Alah. Golek. Berarti ngabandal to, Pak. Golek nek golek. Banyak lagi mau. Oh, dagelan ta sebenarnya. Nah, kelambe. Apa? Wong ngiwong-ngiwong malah digeblak kae Mas aku kok. Ki nek iso mudan-mudanan aman ki. Pripun niki? Lambe ra teles, irung ra teles kan enek terase iki lho. Enek rai kok mbok kanopi. Ya kira bengi iki ora enak empere. Iya. Duk prangkung bojone goro. Kang Mas Mondol. Apa ya Yis? Yayi rangku Yayi, esuk. apa Mas aku Yayi? Saking senengin nyeluk ya Yis. Tak sawang wajahmu kait mau jan Wajahmu wajah iya. wajahmu ya pasuryanmu Nah. katon bagus Aku pancen kakus. Bagus. ket mau sore pak petuk aku yo mesem guyu Heeh. nembang yo mesem guyu Pancen wong kudu mesem to senyum. Senyum itu adalah ibadah. Betul. ning Senyum panggung ibadah. awake dhewe roman yo guyu terus mesem lan guyu kok lho Mas Kapan nek guyu? lah niku mesem Kowe ngalem arep ngarani aku merongos. ora lah ketok sumes Sumeh piye wong Apa? rongos e? Iki ora merongos. piye Lah apa? Raiku sing kemunduran. rai kok Jebule pipine kemunduran. piye Ngono. Ngebelo. Alah. Bele Bebelo. pendiare. Bebelo. Lah ya arep ngebelo golek kanca ngebel sih. Oh iya. Bodel. Bebelo Wiratmaya. Ya. Ojo kaya mangkono ya. Ya bisa ada. Iki ben rada nganggo ketoprak. Iya paham wong e. Tuduk tuduk Ketoprak iki. tuk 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 tuk. Edan tenan mandal edan kaya Pak Widayat Iki ketoprak to Mas. karo Bu Marsi. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Sabta Mandala Yogyakarta Pak Widayat kali Bu Marsini menika pancen nggih. Barsidah. Nggih Marsita nggih. Kakang Mas. Tuduk tuduk. Suwe edan. Kaya Pak Sony kendal. Pak Sony. Tuk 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 tuk. Batik kenal. Aktinge. Kakang Mas Mondol. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Panggung ben ketok dramatis ketok e. Oh dramatis. Iki Dramatis. dinamikane. Dinamika, Oh, dinamika. ditoto. Hukum. Ayo omong dong, omong Termasuk dong. sutradara. Dialog. Iki lho ketok e. Tuduk tuduk. Ilustrasi. Sabar, tenang. Golek suasana. Tuk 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 tuk. Lah iki lho, mesem ta dek. Kakang Mas Gedek-gedek mesti. Mondol. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Iki dadi apa to Mas? Muni atuk pisan ka sak tonyo cangkemmu kowe. Muni aneh ta? Rawitane mau enak dadi ngethuk iki lho mau enak. Sewengi kok taktuk ya. Aku lho kapan leh mu ngrayu ki kapan ora kok gur taktuk terus. Kagunganipun cocot menika damel lho. Kok cocot. Lah apa? Sing rada alus gak ono to? Apa? Cangkeman. Nggih, sing apik dipirsani Pak Lurah Mojo bareng Pak rawuh. Lurah rawuh. Sembah nuwun Pak Lurah Mojo ringin rawuh. Ngomong ae. Aku ki sopir. Pak Lurah. Aku iso ning ngarep, iso ning tengah, iso ning buri. Lah, ngono kok iso Pak Lurah Mojo ya dibagekke. Mas Arif sembah Mas nuwun. Arif. Kurang tau nanggap kok. Lho, wis. Wis ning dagelane ora kowe. Ora kowe, Wes wis. dagelane ora aku ae. Lah tapi perlu dibagekne. Bagi ya apa? Lho kowe engko malah ditresnani karo Pak Lurah ora entuk kondur kok. Lho masa to Mbak Ika? Iya. Garepnya apa? Nggo seret-seretan putune yang dolanan nang omah. Padane kulit jeruk kok.
ditresnani. Coba suarane Mbak Eka Ayo kaya Gusti, ngopo? aku kepengin midhaketake swaramu wong ayu mumpung ana ing bengi iki kowe lan aku sesandingan wong loro, mula kang saka kowe ayo kene caketon marang pun kakang wong ayu apa panjenengan apa ta Mas? Omong dhewe lho. Kowe iki diwarai. Diwarai, Ben bahasa iki ta. nek ngrayuwi sapa? Yayi Sri Uning. Iya, Kakang Mas. Pun Sapa kakang dadi sapa? Wirat Boyo. Wirat Boyo. Iku ora boyo ora patok. boyo nyaplok ndasmu. Aku ki ra roh laku. Wirat Moyo. Wirat Moyo. Wirat Moyo. Wis dadi Wiratmaya lah ya ngono ta Wir. Kok sawir lho. Wis sampe ta. Oh, alah. Wirat Moyo nyeluk wir topak lho. Iya, Wirat Moyo sing kaya wedek karo prandengi. Aku Nah. Sri Tanjung, kowe Panji Asmara Batang. Ke. Kae Panji Asmara Bangunan. kok anggonan. Asmara Panji Asmara Bangkong. bangun. Coba Kak. Coba. Pun kakang pengen midhangetke swaramu Yayi. Ketoprak Korea yakin balene wis tegas lho. Bune iki lho piye? Pun Kakang piye pun Kakang? Pun kakang kepengin midhangetke swaramu Yayi. Alah. Cakean. Bambangan iki buyune aja akeh-akeh. Ping 4 wae pun Kakang pengen midhangetke suaramu Yai. Nah, ping 4 ae. Aja akeh-akeh. Kakek. Yo. Pun kakang kepengin midhangetke swaramu Yayi. Mula gageo. Gageo Kok ditungi? iki apa? Nembango. Nembange Apa kowe gelem tak? Lah. Wong edan. Ayo Kak. coba. Ayo Yayi. Panwurung Sri Huning. Kowe ora. Ora melu. Kowe engko Nggone kono. Panwurung Sri Huning gugur. Coba Mas Mendel Dadi kusumane. Yung kakek kaya biasane bangsa tanpa dikendang mbak tung terus kowe dadi cikal. Cakil. Cakil. Si anakan cilik Pak, cilik ya. Cilik nek gede dadi kambil. Bangsa ngene ya ta. Terus tak tung kowe saka kene langsung tang ting ngono kae ya ta. Paham ta? Bisa nyakil to Lho modal? pripun? Lah wong niki bekas pemain wayang wong Sri Wedar lho Mas. Ri. Kurang gaeri tau gaeri seloloten kok. Niki kan salite kali Mas Ali Marsudi, Mas Agus Pras. Terus niki lah nek trimo Mbak Dwi Nurul Hidayah iki enak enten apane. Iki lho niki. Saklete karo Mas Jamrut. Mas Jambrut nggih niki. Pancen Mas Mandel niku pancen wonge jambrut. Nah niki. Coba. Jambrut. Cakilan. Cakilan. Bangsa Apik iki, apik. Iku cakil setrok iki. Cakil asam urat. Cakil ku sing kuat kaki-kakine kok iso. Cangkeme lali iki lho cangkeme. Cakil. Cangkeman cakil. Sampean bambangane, Mbak. Ulang-ulang. Nggih. Alah apike. Asik. Alah jan. Saya menika pulasane Pak Mentong kok saya. Kok
kok kaya jogetku. Lho ngejas. Mas, Mas. Lah untune kok kolu. Untune mbok pangan. Untu sama pangan Iki lho. untu. Padahal bang itu. Iki untu. Ah, ganti iki untune. Loh dawa. Lah, lho, apik iki. Lah, sampe. Bayar Kok cangkel kok mangan untu lho. Bumi goncang kancing. Nyapa ngono lho gek nyapa to Mas Mondol kok iso. Caranya buminya kuncang ganti. Ya. Lah yo dari cangkel kaya anakan gajah. Ora bumi goncang kancing ganti ya. So- Ganti ya. Teko dadak melu-melu. Kaya polahe wong aceplik. Eling yen kaloke ngrating bawana amurwani. Gerakane cakil. Ing bawana amurwani. Ayo omong-omongan. Ngomong-ngomongan. Emang kok tahu jam piro? Cakil omonganmu kok mau teko ning Aja cangkruk. kok jam piro? Omong-omongane wayang wong. Wayang dadi cakil lho. Dadi cakil. Ayo omong-omongan. Butuh. Walik. Walik lho, walik. Oh, walik. Emang bagus. Mas. Walik. Sing walik ki ora nggone cangkemmu lho sing walik. Gimana suarane Janaka mok Ora nggo. janaka kowe. Dadi mantek. Oh, mandek kok sik ngono ku lho omongane cakil yake. Waduh. Untune kuwe. Dileksek. Dileksik. Ngombe sik, ngombe sik dong, ngombe sik. Ngombe sik. Ya ampun. Kelingan dawe abah sore mau. Oke. Wong urip ning alam donya iku kudu prasaja, kudu Betul. nyambaran ikhlas. Betul. Mergo wong urip ning alam donya kuwi mung mampir Ngombe. Ngono kok iso ora. dipas. Matan. Nah. Nah. Semono go nadan kowe dadi cakil. Kurang Mas. Oh, sik kurang. Nadan to dadi cakil iki kudu tetep bersyukur. Betul. Mergo wong urip iki ibarate mung mampir Ngombe. Sik to Kak. Aduh, HP. Wong pripun to wong ning alam donya ki sing digoleki mung apa? Wong urip ya mung sak Oh, wetara. nggih. Ibarat kaya wong mampir. Ngombe. Ayo. Ngombe ya. Cangkem iki. Ngantarane jenengan lan kula Aku ora kaya gitu. jenenge menungsa ibarate apa? Wong ning alam donya lho kok. Kudu linambaran ikhlas lahir batin. Betul. Ngurmangsani titahe Gusti. Betul. Mergo ning donya ki ibarate mung mampir. Ngombe. Ya. Oh, nesu. Entekno sisan wis gak ngombe ya. Iki Basan lho. Iki piwulang lho. Piwulang luhur kok iso mbok entai. Ayo ngomong mampir ngombe ya pisan ae. Jamaahe wis muceng. Oh. Bulan beleni kancane lho plempoken. Berarti mau mampir lemboken ngono. Lagunya seru ning nggih. Betul. Nang lagu Buka vokal, Mbak. Buka Kau vokal. ketuget. Nggih. Karya Ki Haji Sukron Suwondo Blitar. Ya. Seriuning Mustika Tabun Mustika Tuhan. Tuban. Babak Seriuning hewek Kak. Seriuning mustika tuban. Laku tresno. Nggo minat. Wen sadoyo pati. Luar biasa Maksih biasa, Pak wonten Yit. mriku wah sing pirsane luar biasa tur dasare bengi iki pengrawite ketok semangat sing Semangat. dene ya semangat Semangat. wah tenan aku ya semangat kok, ora kaya rong bengi ndek ini ndek rong bengi ndek ini ora ditunggoni bojoku iki lho lumayan kaya lemes Ayo. Pancen biasa sampean iku nek
kedah sarimbit lho Pak Sigit. Aku ora iso pisah karo bojoku. Dandan dingkang sarikma pinara sastra nek sampeyan kok ibarate kaya mimilan mintuna kok. Bareng aku ngono bojoku. Salah. Kaya entuk kaya tenaga Power Rangers. Iki lak sampean mboten diderekne ya wis kaya anu kelolosan oyot bebayune. Ngelimpruk pindho kapuk. Betul. Pondok bengi kita jak sowan ana pondok pesantren Al-Ma'wa. Buke awak ngarah wong ya setia, sabar, jelas mati. Pak Igit ya semono uga. Ya cerminan ya Mas. Cerminan. Jodoh kan cerminan. Cerminan. Kanca-kancane mbok nulat Pak Sigit, nulat anu ngono. Pandha iki malah. Hae. Kok ya ada bojo ya Nak Mas? Ya duwe. Ya wong. Kethek. Wong aku wong ya bojoku ya wong. Ya aku yo takon kok. Kok malah kau ketek ngomong ketek aku mau arep rene Lek. perjalanan apa ku jenenge ning jalan tol Nggih. wan aku mampir Solo liwat Solo Semarang wah daerah Ungaran Nggih. mobil liwat kok ana rombongan ketek cilik-cilik ketek anan ketek Nggih. ana 6 apa pira nyebrang ora ngulati dalan ana truk liwat tabrak bres keteke mati anakan ketek mati sing dadi bapake ketek terus piye Ya mesti nesu no bapake. Mesti nesu. Mesti nesu. Sabar. Sabar. Ya Mas Mandul ya. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar Ditresnani Gusti lah Allah. ya sing sabar ya. Rezeki pati jodoh ra nek sing ngerti. Sik to. Urusane piye to ki mung piye to? lah yo Ribet apa aku iki? ki ning dalan tol Nggih. ana anakan ketek kuwi cilik-cilik nyebrang dalan ora ngingeti dalan tabrak truk terus Anak ketek mati lah. Kira-kira Pak ketek nesu apa ora? Ya mesti nesu. Sabar. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar Ditresnani Gusti Allah. ya turut berduka cita ya Mas ya. Sing sabar. Ki berarti ketheke aku. Lho kok nesu. Bapake kethek aku berarti. Lho sing arani sapa wong genah kowe ngaku dhewe ngono lho. Lah aku mbok sabar. Lah iya kan anak ketek mati. Mati. Kira-kira Pak nesu apa ora? Ya nesu. Lah iya Ya, sabar. Sabar. Ya wis lah aku ya karo bapake kethek ya tak terima-terima no. Kethek-kethek. Kok isa. Nggih menika kalau mau wonten request pepeling karya Ki Haji Anung Surata Sing ngaturke sinten? ya menika ada Mbak Indri, Mbak Lila, Mbak Melani karo Mbak Ika Uget-uget. Oh, Sepatu request saking kanca-kanca Pak Purwoko Juragari Pangestu Nggih, Rembang. request menika. Ya Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. pepeling sing nembang Mbak Ika Uget-uget, Mbak Indri, Mbak Lila kelawan Mbak Melani. Iya. Mas, ki umpama pacarmu kabeh ngono piye? Ki Iya. pomo pacar kabeh. Iya. Milih ndi kowe? Upama kon milih ta? Ya milih iki. Kok iso nyapa lho kok iso? Aku ya mau. Kok mondol ki sosok karo Melani ya Mas aku. Pacar kawit dhisik ki ya iki. Zaman aku ning toprakan ya. Iya. Oh sing iki no Mel. Oh ternyata sing ketoprak. Sing kae ganteng kok. Lah sing iki, Aku asli yo ganteng, aku si ul. Oh alah. Aku nyamar. Melani, pas ketoprakan karo Cak Mondol kae. Sing kowe ning taman kae, kowe dirambari tekek kae. Tekek Tekek yo aku. Aku kan iso mancal puter mancal yo apa-apa. Dibawani dadang gula.
Neng nong rukun Islam kawitan mbak kau ketuket Rukun Islam nggih kang lima puniki terus Oper. ben ikase heeh Hah? supire aku heeh Aku iki makili dalang. iya Kempul ngun. Oh pas dong pahanon. Katindakno mring para sasama oper Mbak Indri Malah neru aku. oh iya aja padha ditinggalke oper Mbak Lila Rukun Islam puniki. arep marai kowe kleru puniku niku ngono kiu Puniku, Ding. iya Puniki, Ding. oh iya rukun lima puniku terus Lil Sahadate. Sahadate kang angka siji sahadat kang kok siji Cak Yuda sahadat menapa Cak Yuda Kangong loro salat. Syahadat tauhid lan sahadat Rasul. ngono paham. paham nek mondol iki ora paham Kangong loro salat. ya Melani ae Mel Ayo pacarku ya. Rasa isin-isin wek. Melani saiki kan boleh Wis rasa. rene iki pacare mondol. iya ya Ayo sayang. kang angka loro salat Dene sing ketelu. dene kang telu oper Mbak Eka Ramadan ndakne poso. iya iso arep wani kowe arep wani ora mokal Cak Mondol apal mergo Apal. gua ndak dino teng masjid sing tukang adzan wonten masjid niku Cak Mondol Mas Mondol nggih. nggih tak takoni Ndol sebab apa nek adzan iki sing ditutupi kupinge Ndol Ben Allahu Akbar Allahu Akbar kok kupinge tutupi ben landung suaran ben banter suarane. salah Ben fokus. oh salah Ben menikmati lah. alah kleru kowe iki kulino adzan ning masjid iki ora ngerti sebab apa nek adzan ditutupi wong kowe tutupi ya kupingmu Lah sebabnya napa wong adzan ditutup kupinge? sebab nek ditutupi ning cangkem ora muni Ya, paikit lucu. asal Kok dagel ae. ayo Mbak Eka Kok sing mayang sapa? lah iya Lah kowe kan yo gak iso kowe. poso iki Ramadan. Ramadan nindakake poso take poso ing wulan Ramadan Sida bara sida Ramadan nindakne poso Bendal. Papat ya kak. Ya. Papat zakat. zakat Zakat atau yakat itu. Saking akeh terjadi zakat. oh iya ping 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 5 ngibadah kaji. wong Jawa Zakat ya yakat, haji ya kaji. ora apa-apa Oke, Jawa. rukun Rukun Islam sampurna. wah iya Pacare Melani ya. Ayo Melani iki nek pilih ya ora tau kliru. Ora salah pilih ya, Ora Ora salah. salah pilih iki. Jan kaya Melani kaya karo Ayo. Ayo Rabi. ora
Cak Mondo Cak Yuda saged lenggah rumiyin. Siap. Kersane Biasa. empat bidadari menika nembang. Pepeling karya Ki Haji Hanung Suratakur nggih, Cak. Buka kendang, Cak. Ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wajine asati elenge, wis wajine padha nindakake anjen wis lumantar wayahe sampeyan. Lan tapi wajib dawuhe pangeran selagi jagake agama wimawaku kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing lumalitan luwih sampurna yen berjamaah. Supra luhur lan asar Salat sayang ninggalake tindak mungkar. maghrib lan isak cangkepe Prayogane kita salat sunai iku perintah agama. Eling ono ning donya mung sedela sakelan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok tunggal. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wajib tansah dielok